nggone dhewe-dhewe kuwi rada rono. Rada rono. Lho. Arep mau pindah ning ndi kene wae? Kowe iki lancang. Ayo balekke. Pangapunten Gusti Putri. Gobias ya, Nduk. Gusti Putri. Pareng matur kados pundi anggenipun bibar dedaupan Gusti Putri raosipun kados pundi? Piyong emban kuwi lho, marai aku isin. Lho Kok kok wis ngono lingsem? kae to, Piyong. Ngerti ya kok ya ora kok biyen-biyen ya Piyong. Lah, sekeca ta Gusti Putri? Nggih, sekeca. Ya wis ngono kae to, Nduk, Piyong. mare kepengin aku. Mbak Yu kuwi tak kok ya aneh-aneh. Ya mestine ya penak to Mbak Yu wong Lah bar dadi iya. manten kok Lah ya. Gusti Putri ngendika ora ndek biyen-biyen. Oh, Ndek biyen-biyen ki yo jek cilik ngono. ngono. Ayo nduk matur nduk. Ayo Di, gek matur karo Gusti Putri. Piye Piyong? Yo, nggih. Nggih, leres Gusti Putri. Kok awakmu wasis to, Ndang? Ah, jan adikku siji kuwi wasis tenan. Lah iya ya. Ayo nduk. Kados pundi Gusti Putri anggen kula nyawisaken daharan. Lanjih nuju prana ta. Lajeng pesana ingkang kula nyawisaken Nggih, mboten nguji wani ngono, Nduk. Leres Gusti Putri, sedaya kabetahan panjenengan menika sampun dipun cawisaken para abdi panjenengan Gusti Putri. Tasih kirang menapa to Gusti? Mbak. Iya, kok wiwit wau kok mung Mbak. klecem. Iki sapa to jano? Kok sik apa lek Toilet pundi? Toilet. Sik Mbak Ayu. kok Iki sik kok to? enek abdi Kene anyar. gebelet nguyuh. Kene iki ora ono toilet. Lah terus Anange jembangan. jembangan. Sik Mbak Ayu. Jembangan. Ki piye iki sapa to kok ngerti Iki kok enek abdi anyaran iki sapa to Mbak Lah, Ayu? awake dhewe rung Lah kenal. kula abdine Kanjenge Surya Kusuma. Oh. Lah kula nggih nderekke toilet pundi toilet. Ora ana toilet. Terus Alah, anane jembangan kono ning tejokan. Lah, Mbok yo nyuwun sewu Rene, Gusti kok kowe Putri. hah? Iki ning Gusti Putri Gusti kok ya Putri ki. klunyuhan kaya ngono. Bocah lho. desa iki. Ngapunten, Mbak. Oh lah. Kono kuwi kagungane nggone Gusti Putri. Lah, Kowe kok lancang. Nggo- Kowe kono nggon njaba kono. Coba antri ya. Ya ora apa-apa wong kene kagem Gusti Putri Kok kok sewu Gusti Putri. Iki suwe kok Iki kok- sekolah ya. telunyur Tak karepe terke, ayo. Tak terke. Kene. Endi? Eh. Oh, iki ta toilet. Nah, njaba kono nduk. Wes. Njaba njaba. Wes ning ngono ae. Lah kok ning pojokan kuwi kepiye? Lah jare iki. Pun kersane Mbak Yu. Kowe iki lho. Rak Nyuwun yo sewu mambu Gusti kabeh. Putri. Nah, wis kono mlebu sik. Wah, Kuwi nduk metu meneh kuwi ngarep ngopo kuwi nek geblet. lega. Lho. Nang endi sampean niku? Niku pojokan niku dicencah cilik-cilik. Piye to, Nduk? Lah, kok ya sanggon-gon ora iso ngempet. Mboten kiat ngampet kunan. Ya. Kak Rene ta? Rene. Oh ngendi? Wingi ke ketemu. Nduk. Ora sembrono. Ngono lho Mbak Yu, aku ki yo pengen. Oh. Kados Gusti Putri. Nek ora sembrono ning ngarepe Gusti Putri aja sembrono kowe. Hah? Ora apa-apa ya Piyong ya. Kula nyawang Gusti Putri menika lho Mbak Yu. Stresan klecem. Monggo Bijang Pangeran. Kowe pindah kene, Nduk. Nun sewu Gusti Putri. Kene. Kene nduk, kene nduk, kene nduk. Kene, Nduk. Pindah kene. Monggo Kakang Mas. Kosek dia. Sopo?
Kok jebul taman kene iki ayu-ayu kabeh. Pancen ngoten Lho, jeng pangeran wong kowe menika dilem para ayu abdi lho, menika teng mriki abdi menika kedah ayu. Ngerti yo aku milih sing kuwi. Lho, Panjenengan kan garwa wonten kowe gelem ta, Nduk? Karo kae kalah dhuwur aku. golek sing cendhek-cendhekan. Jenengmu sapa? Kowe kuwi lho didangu jenenge sapa kok jingkrung kuwi Sajake pas jenenge lair sapa? keleleken ajake. Lah, jenenge kok yo. Niku namine Denggu. Lah kula ki nek ngertos piyayi bagus ngono ki aku kuwi isin kok yo. Oh, dadi terus jungkel ngono. Iya iya. Sik yo diajeng. Yayine bagus ya ya. Kang Mas. Kowe iki ora sembrono. Lah sinten to? Mau ngendikane Rama, Sik. wong kuwi yen jejodohan kudu sabar. Sik. Lho kok malah pindah arisane iki piye? Menika mboten iki gelunganku rak ya bodol kowe iki lho. Jenengmu sapa? Kula. Hmm. Jenengku sapa, Nduk? Lho. Ya panjenengan Nami kula menika Mlati Gusti Putri. Oh, Mlati. Gusti Raden. Nah, banjur sing iki? Ngomong aku. Niku bunga. lha. Sing niku namine bunga. Bunga diem. Apa kowe wis kenal kok artine bunga diem to, Nduk kowe? Kuwi boloku ning desa kono lho yo. Oh, mula kok Rikala jaman apal. aku ning desa Rayono kono. padha ning kene. Sadurunge Jenengmu sapa? Nduk kowe didangu rasa isin. Nami kula Kantel Raden. Kantil. Kantil. Kuwi nek cilik. Nah, anak gede. Loh, nek cilik kantil, nek gede iki berarti kantil gede ngono lho. Oh iya iya iya. Nek cilik kuwi kantil, Nek gede, nek gedhe kenongo. oh. Nek cilik kintil-kintil, nek gede kintil gede. Kowe kuwi lho marek suwe-suwe iki kek omonganmu sembrono. Menengo ning kaputren kene iki. Ora koyo Nami ning kula desa. Kenongo Raden. Tenan to? Kenongo ning cilik iki. Mosok jenenge Sarjono. Kok Sarjono? Sinten? Kenongo. Oh, kenongo. Lah iki sing iki raine ndi? Wonten ngajeng. Oh, alah kuwale. Raden ya saking wingking kok ya. Jenengmu sapa, Cahayu? Menawi nami kula Mawar Raden. Dadi kenongo, mawar, kantil, kembang, Mlati. mlati. Sakmene kae sing nyirami sapa? Dereng wonten kok Raden. Oh, urung enek. Yo. Nggih. Disrantekke engko Setu malam Minggu aku nyirami. Oh ngaten. Jeng pangeran. Saestu. Jeng pangeran. Piye? Menika kan nggih kembang, kula nggih kembang. Kembang sapa jenengmu? Kembang gaceng. Apa ini to Nduk kembang gaceng kuwi lho. Nduk. Kembang gaceng. Hmm. Jenengku ya apik. Apa? Bunga. Bunga diem. Bunga bangke. Padha dirungokke Injih. Injih, Ndoro. Injih. yen ora tak dangu ora kena semaur. Oh injih. Sendika dawuh Rama. Rama. Sapa kowe iki nang? Ndoro. Oh, Kabeh kudu meneng. Nang. Eneng. Sing ngomong dicablek. nah, sing ngomong diceblek. Mudeng Injih. ngene diajeng. Kowe iki ngopo? Loh. Panjenengan wong ngendika ki ambak, jare sing ngomong dicablek. Lah iya. Ajake kulino ngusung kayu ajake. Lah itu napa? Antep tenan ya kayu. Lah nggih lho kok niku daleme tangen. Padha menenga sawetara, aku tak wawan pangandikan karo garwaku sing ayu dhewe. Ya? Monggo Ndoro. Ya. Kowe rak suwe ora petan to diajeng. Dos pundi to Kang Mas? Upamane
nek ning nggon cerita-cerita ngono kae ana Burisrawa karo Sembadra. Nggih. Kae dipetani. Atus pundi? Ki apa to diajak? Napa to Kang Mas menika? Oh, bros. Tak kira ki nek borok. Mosok putra Adipati kok boroken. Kang, Jenengan Menika Raden kok aku sio-sio biyen ambek dateng petani yo Kang. Gusti Putri menika menawi siram jamas kemawon sekaripun kathah lajeng gondo arum kok. lah ya ket gek mau ki malah aku ki ambu-ambunan lengopet ki jane sapa ngono. Mangke gek menika. Oh lah. Bibar kerokan ya Boten Kang. kula bak dandani kompor. Lah. Oh, layak kowe mau ngerangkul aku ya? Nggih. Oh, mula ambune pindah aku. Anu, ngene, Kados pundi? Nggih, Dawa. wis samekta darku? Piye ndek mau? Darane samekta to? Wis. Ampun, nggih. Lah ora lali kesenenganku to? Apa? Ketoprak metu bakso ki kapan? Sedaya sampun cumawis ndoro. Nggih. Ngersakaken unjukan. Ora, Menapa? Teh menika nggih seger. Nah, Ada nggih. saben kuwi nek manten anyar kuwi poso. menapa injih? Ora ngunjuk apa-apa kajaba susu. Mangke Nduk, sampun kula caweske cawisaken. susu. Nah, Nduk, Kula cepet sawisaken. Nduk. Susu kalian ndok. Nah, Ndok sapi. Lah, Lah nek mau ndok pite ndok bebek kan biasa. Biasa. Ndok sapi dublek lah. Wah. eneng-eneng wae. Kok jenengan wonten ngandhap niku priye? iki bojoku kowe gak malah ngeset. Lanjut apa jawe gak tok ngendikan. Anu weh, kowe nang mburi kono? Nang mburi. Hah? Nang mburi. Ten buri. Ah, mburi. Ajeng nutuke ten toilet meleh. Ah, kono nang mburi. Er. Kula nggih teng mburi nggih, Ndara. Ya, tak paringi. Oke, Nduk. Tampani. Pundi-pundi, Ndara? Aduh, lali sik sing Aduh. gawa pangerane mau e. Anu weh, Pripun, utang. Ndara? Susune sias mboten? Heeh. Oh, nggih. Mengko nek Nggih. wis rampungan, Nggih. susune diler ning meja. Oh, Ngangge kaya ndok bleber Ngangge ndok sapi. Terus pundi? Kok ya terus ndok sapi. Lah niku ngendikane Kakang Ndok puyuh. Ndok Ndok cilik-cilik cilik, ngono ndok. ki pirang-pirang. Ndok. jenengan Kono, senengan tak iki. keparengake. Heeh, do ning Ayo, mburi. Nduk. Nduk, ayo secawes ning Ayo, mburi Nduk, ya. Ayo kepareng Gusti. Iki kursi-kursine Gusti di Putri. rada Iya, mundur. piye. Oh, injih. Ayo Nduk digawa nih. Kene diajak. Nggih pripun? Rada rene. Napa? Ana kula tak ngeten mawon tak mendak. Lah wong kowe kuwi ya dhuwure ya ora umum. Muga-muga besok yen peputra karo aku, anake kuwi rata. Tegese sikile iki ora dawa melu kowe, cendak melu aku ngono. Padha. Kowe tresna tenan karo aku. Ulang kita Kakang Mas. Tenan, Saestu. ora gelo. Mboten Kang Mas. Yen nganti ana kedadian apa-apa upamane lho, iki mung upama kuwi iso bali. Ana bocah wadon sing nglirik aku. Kowe piye? Nek namung lirik ana mboten napa-napa to Kang Mas. Bagus. Nek namung lirik lho. Heeh. Kuwi sing jenenge nadi katresnanmu ki ngono kuwi. Nek mung nglirik ora apa-apa. Sing baku aku ora gelem. Nggih. Aku entuk kowe kuwi wis kanugrahan kang tanpa upama. Saya suwe yen aku nyawang kowe kuwi ngimpi apa ora ngono aku nganti bingung. Ora.
Ora. Ora ngimpi. Oh, tenan. Inggih menika sampun kasunyatan to Kang Mas. Apike rada adu-aduan ngene ya, dadi aku ora ketok cendhek ya. Oh, ngeten Ci. Bagya mulya rasaning penggalihipun Kakang merga kelakon dadi mantu adipati. Jebul rasane iki abot entuk wong ayu kuwi mestine engko mesti godhone ya akeh. Ning ora. Ora. Jroning tawang ana lintang. Jeng pangeran, daharane pun kula cawisaken. Daharane Iki ngersake ingkung ayam. heeh. Menika sampun kula cawisaken kok ora ndang dahar-dahar. Mungkin nek kula telas iki ambak lho. Aku tak dahar kene sik, engko lagi dahar kono. Maksudnya dahar kene Bareng karo bojoku. Gusti Putri. Heeh. Niki dahar mengke. Heeh, engko nek entek ya entekno, nek nek Nggih. iso aku dingengehi. Oh, nggih nggih nggih. Nggih nggih. Cahayu aku ngenteni. Jeng pangeran, Piye? sios dahar mboten. Mengko wae. Niki pun kula cawisaken, niki kelemenane panjenengan. Iki sing jenenge tengkleng macan. Nggih. Mengko nek mbrakot lak ya kenek untuku dhewe to. Oh niki sing pados menten ngalas le. Lah iya. Iki engko sing nggo nilat iki engko nggo aku. Oh nggih nggih. Jenengan ilate. Heeh. Jenengan kang pundi? Kok yo daharane diparingi ngene iki to. Alah. Wis duwe dhewe bareng kok ya tekan ngendi mau. Kula nggih kesupen kok Kang Mas. Cahayu aku ngenteni marang mega engang rene ya. Kowe iki nek ora tau roman Lah nggak apa mau piye? digandeng to Kang Mas. Lho, nek sing jenenge roman utawa lelangen kuwi ora usah dadak digandeng, ngetutne terus kaya laron kan lho. Oh ngeten nggih. Nggih. Marang mega engang koso. Sun aja melu mundur. Sun takon. Lho kok ngendika kan ngetutne. Aku bakal nyondro kowe saka mburi. Tani reki. Janji janjiku eling Condrawati. Nggih Kang Mas. Eling-elingen Semua. janjiku. Sumedhot rasing tias ingsun. Wangsulana Kang Mas ingsun Mutiara. prasetya. Jebule iso to kowe ya. Bejo tenan uripku. Tresnaku. Kaya sing tak ajari iki. Dolwi. Heeh. Yati. Ora apa-apa. Sing baku pas mburine pas. Aduh Nimas ngenteni padang rembulan. Ning aja lamis lho ya.
Mboten. Lahir terus sing batin. Lahir terus ing batin Kang Mas. Aja Dan Gusti Putri. Iya, Biung, menapa? piye to kowe iki piye to ora tak timbali kok ganggu iki. Injih. Ana apa? Badhe matur. Heeh. Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu badhe tedhak wonten taman. Oh iya iya iya, ha, dikepareng nggih. Injih, kepat. Diajeng Rama karo Ibu bakal tedhak ana ing taman. Oh, injih, Kok Kang. menawa ana wigati sing bakal dirembug. Nggih. Kang Mas, tindake nggih sampun Monggo monggo Rama. ngaten Monggo. to, kok kula ditinggal ngaten lho. Monggo Rama. Lenggane sajake kurang siji. Injih. Diajeng. Mantunan dalem nika lho. Jebul sregep. Lah nggih, Apa dene nggo Gati. kene wae. Injih. boten suwun nggih milih putra mantu kados Ya mekaten samestine menika. kabeh wis dadi pilihan. Kados pundi Rama menawi dipun sawang kados Ya sanajan to putraku ayu banget. Lah nggih mila menika kula Mantuku janipun ora pati, mboten bagus nggih. Ora teges kuwi ora bagus. Kok Ning lajeng? bagus sih wis kelewat. Oh, ngaten. Nanging mbok menawi manahipun menika lho ingkang saya. Nah, bagus niku Pasuryan saking nika ati. nomer ingkang kantun, ingkang baken nika dados iman keluarga ngeten nika lho. Menapa? Lah. wali. Lah, ngaten menika. Mergone nek tresnani wong bagus niku bakale gerus. Wis ora pati bagus ora apa-apa. Kang Baku Bakunge tresno lahir lan Nah. lahir batin. Ora ya wis seneng to dia anu putraku ngger Candrawati. Injih Kanjeng Ibu. Lah ya tresno karo aku to. Nggih saestu to Kang Nggih, Mas. tresno. pun Rama percaya apa sing dadi Kang Mas prasetya. Adipati, mangke Iya. rumiyin. Kalian panjenengan kok bagus panjenengan nika? Lah nek bagus kula mestine adipatine rak kula to. Ya ora kaya mangkono to nini. Wonten wigatos menapa, Rama? Ya mung nak yen ke wae Nak yen putraku ke. ki mau. Oh ngaten. Jare Sahabat Rama apa durung ngono Ramamu lho. bakal suwana nang kene. Apa ya? Kanjeng Rama saking Weh. Saka Kadipaten Candrawati. Bumi Ayu Injih Kanjeng Para tuamu bakal tindak rene. tindak rene. Engko disugata sing prayoga ya sing apik ya aja ngantek ngisini-sini. Aja nganting sake Rama. Pun ibu mengko rak lingsem. Mboten Kanjeng Mara Rama. tuamu arep teko kene. Nah nggih to Kang Mas. Yo, rada minggir. Anggen kula nyawisaken uga rampe kagem besan sampun sedaya. Mereka rawuh. Yai Sabdo Yo, Jati. Kyai Sabdo Jati. Kang Mas mriki le. Priyogake nyepet panjang kula. Piye to diajeng lenggane rak lah. Nah. Bojone abdiku kok lah. Monggo pinarak lenggah. Pangapunten. Biyong. Inggih, monggo Kang. Biyong, lho kurang siji lenggane coba coba lenggane kurang siji. Jenengan wonten mriki mawon Kang, Mbok. Marak wis aku wis matur. Nggih. Arep ana besan rawuh dicawiske lah para abdi ora didhawuhi. Nganti kelalen ya. Lah nggih. Durung ditata-tata. Nggih, pripun Yai Adipati? Badhe ngasta kursi dhewe janine. Oh, Sampun kados mekaten. Ampun kados Lah wonten mekaten. pendapi to. aku. Apa goncengan kene bae Iya, diajeng. menika sampun mawak Kang Mbok inggih. Aku njaluk pangapura ya diajeng saklorone. Mboten dados menapa. Iki mau mergo kami tenggengen putraku ki mau lho bar didhawuhan. monggo-monggo katuran lingkar dipun sketsaken langkung rumiyin. Nggih ngapunten lho. Menika lho kok malah ndelik. Diprayogake sing Anu. ngono. Iki. Ana orang-orang. Kula malah wedi kali orang-orang. Malah tiba kebenaran dene panjenengan Yai Adipati Sabdo Jati Nggih. wis pareng Mriki le. kersa tindak ana ing carang lampit. Kapara dangu sampun kula antu-antuk garawipun Anjih. panjenengan. Nyuwun pangapunten saderengipun. Bune, Iya dawuh dalem Kang Mas. ya kepiye ya? Kados Wong pundi to?
kabar sing sak tampa kuwi putramu rak wis dipahargya ana ing Lah Karang nggih Lampit. menika pramila lak panjenengan kula menika lak. Niki mau rak wis nggawa bareng-bareng semua. Oh iya. Sampun tapi para prajurit kala wau Sajake sampun kapang nika. Sak mesti wong jenenge ya putra. Putra sing wis diparek. Sajake wis kangen to diajeng. nggih kapang naminipun nggih. Niku wis kerasan kok ana kene. Nyuwun pangapunten, Kang Mas. Iya. Kepiye Yai? Radi Randat sowan kula wonten Carang Lampit. Karena kula menika kula semanten kan nyuwun dhateng anak kula. Surya Kusuma. Surya Kusuma menika sajakipun kok rada mangu-mangu kula tari menika. Lah terus kula utus wong bocah iki Candrawati iki kabar sing tak tampa kuwi wayu. Lho lah Mestinipun Lho, nggih. kula ayu. Nek pun kepanggih ing mangkenipun anak kula niku mesti cocokipun. Mangke rumiyin. Menawi kula titik saking pangandikanipun panjenengan menika, Nggih. Surya Kusuma mangu-mangu. Nggih. Kamangka Surya Kusuma menika sampun kula pargya kalian putra. Menika nggumun kula. Sajake Duk Rikala Semana niku ditari iki kaya dene wegah. Ning banjur saiki wis ngerti yen si Candrawati kuwi ayu. Lah kok ora ngomong bapak, ujug-ujug terus dipahargya niku. Mbok Ratu. Kados pundi Kang Mas Adipati? Ngendikane Ramane Surya Kusuma. Nggih kados Surya Kusuma mangu-mangu. boten. Jalaran durung mangerteni pasuryane Candrawati. Kamangka nembe wae lho dipargya. Lah nggih. Banjur Nggih Candrawati niku pundi? Candrawati. Nggih Candrawati. Candrawati. Iku lho ngejeng ibu. Mangrimen. Kula kepengin ngertos lho. Banget ngono. Oh lah yo ngaturke pangabekti. Surya Kusuma. Surya Kusuma. Amane tegak rek. Surya Kusuma. Lah iya darbare diganti. Kowe ngaturke pangabekti sik lho karo ibu. Surya Kusuma. Iki kok malah mundur. Pinanggih kangge kerompok malah mundur iki kepiye to? Inggih. Nyuwun pangapunten. Adat saben ngaten menika. Ngaturke Adat sab- pangabekti Oh, kok nggih. jalakan wis Ngaturke sawetara ora ketemu. Kang Mas yen yo kados pundi Surya Santos kok. Ngaturke sungkem bekti marang Candrawati wong tuwa. ngaturke pangabekti. Ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Isu. Candrawati tak Iki putraku rak ya ayu to. nganti dadi kakek-kakek ninen-ninen yo nggih. Pripun? Inggih sanget kula mundi Kanjeng Isu. Ngirbin. Yo Candrawati. Ya pancen ayu to si Candrawati. Wong Duk Rikala sakmono kuwi tak tari kok sajake mangu-mangu. Surya Kusuma. Wonten dawuh Suarane paling gedhe. Diajeng. Kados Jilanmu dadi seksi lho nalika semono. Menika Kang Putra kok nang kene anjur mengkeret. Lah inggih to. Surya Kusuma. Kok lagak-laganipun inggih wonten timbalan dawuh Rama. Surya Kusuma. Mangkir Kang Mas. Yen matur nang ngarsane Kanjeng Rama kuwi sing cetha. Duk Rikala Semana kuwi ana ing Bumi Ayu kuwi kowe kuwi wong sing kondang Subasitwane. Inggih. Banjur kowe saiki dadi karo si Candrawati kok. Kula nyuwun pangestu Rama. Iya tak pangestoni nanging ngene lho. kok sajak isin Caramu sing ngaturke sungkem marang wong tuwa kuwi ora pas ngono. Coba matur coba. Rama Adipati, kula tresna kalian Candrawati, kula nyuwun pangestu. Bola-bali kok nyuwun Lho pangestu. jare wis kedadean dibahagia kowe. Inggih to. Inggih, Kowe ya seneng. remen sanget Wis to kapake bojomu. nembe petan. Iya. Kok kok busanamu kok logro ngono iki piye to iki? Sareng wonten Carang Lampit kula radi kera. Lho, Loh, yen aja ngisi-ngisini lho Surya Kusuma. Ah, Manten anyar menika kedah poso
ngebleng kawan dosa kawan dinten. Oh, Ngono. Nggih. Pancen Ngerti Duk lembok Rikala semono menanti, ki karo Kang Mas. ibumu ya ngono aku. Berarti padha karo bapake. Boten sangat dika kados mekaten wong ning Dipelanjutkan. kene barang kok ya. Jare aku sama. Nggih dawuh. Mbok aja ndingkluk ngono ta, Le? Rada ndangak sithik wong bagus. Iya, Wong ki nek Tangga. bagus kuwi kondang. Aluse wicaramu yo alus. Menawi kula ndangak dikinten boten ngajeni Rama. Loh. Meso entuk. Ya ora apa-apa to. Surya Kusuma, Dawuh. kowe ngerti bapakmu? Nggih. Coba sawangen bapak. Ajeng, ora kayak biasane. Nah iya to diajeng kok Iya, sajak. Malah Kok pengen mangkel. sembrono orang tuku lho. Iya sajak ngane-anei. Lah ngene rada bagus ndangak sithik. Loh,